Pak saya, panas ayo mulai. Ini sinjarap sampean ta? Pak Narto. Oh, iya ya. Biyen kae mene Pak Adi iki ya. Pak aku nggarap ning kene suwe karo Pake. Ini Pak Suyat iki. Sampai di konoku barang iki. Aduh. Ya. Urip nang desa. Pemandangannya top. Golek keringat karo golek hawa. Ini parise. Ini sangka pulung lho. Aku mbiyen usung-usung pari kong mesar kono lewat kene. Diusung ning Ratan. Wah, jaman mbiyen. Jaman sik enom lho, yes kulino rekoso. Saiki ra patek ngoyo. Mudang madang. Mangane lemu. Ki jalur ke Tasen Baon. Spot pengarisan pinggir jalan akeh. Badhe merumbut. Pundi griyane? Oh, ngrandu. Ngrandu iki kulon pengko. Napa pen-pene? Sapi. Ngasih mboten doyan. Campur ri, Pak. Anu katutan ngoten kek ri anu kados rete-rete iki. Oh, rete. Kados kaku niku bahayane. Ngilat kitat-kitat sampean. Ya nggih. Andene rencang kula iki kados Putri Malu niki ya. Nggih. Niki kok suweneng wedhus. Nggih lek wendo. Wendo mboten napa. Lek nembu bahaya. Oh. Watuk-watuk kek. Tapi lek umpami dicoper ngono, Pak, si sulep ngoten niku. Ya diselep juga. Ha nggih. Kula iki pengen open-open jane tapi ya sik dipomar-pameri bola napa? Pan-pan wedhus. Oh, wendo. Nggih. Niki pun jedes pun buka mle. Anu pasar ya. Mau iki roh kancaku no lah ngiler-ngiler iki karek Mbah Bati lho. Nggih, wendo. Nggih. Tapi jane mriki nggih kathah tangga-tangga iki. Kuwi mau ngarep pemancingan barang wae bah dan dawuh-dawuh. Iki tok nggen mriku patah niki. Nggih. Nggen galuran-galuran iki. Kula sing ngerti niku nggen galuran. Oh. Ngeten iki ya sami ya enek anune ya. Putri Malu. Ngoten iki lho, Pak, sing bahayane niku lho rine. Lah iki abang-abang nih lah. Nggih niki rencang kula wingi. Nek niki mboten ana apa lek sing kados ngoten iki. Ngoten niku mboten napa. Bahaya kan niki lho. Niki. Yo ya ta. Tiyang mawon. Nggih. Pun paham kula. Jane lek mboten enten lek niki ya apuren. Enten. Gagang gua. Nek nggih niku sami rencang kula menda, suweneng mawon. Jare. Kula wau ngeseri Pak kula iki Dolomit iki.
Nggih. Anu, Badhe ngen pantun lho. badhe tanduri mbahku. Nang di Tegal mawon iki. Oh, mbakku. Nggih, gadane pake gek ngambil arsa ngono digarap kan garap lan ini pun saged balekne digarap dhewe. Oh, riyen riyen digadekne ngoten lho. Nggih. Ngoten iki tugasé pripun apa etar blak ngoten. Napa nih? Ngoten iki. Kan ngondo-ngondo to niki. Nek niki gadane ki ambak malian. Bacot tok. Patut. Nek sing daerah Lek kados saben rata niku mboten tumbas. nek pake nyewa, dampak niku kuwat. Tapi ketoke wis tuwek sawahe dhewe ngono silong. Nggih, silong. Nggih. Punten nek sak kotak enten iki. Ngapunten ya. Ini 1.500 sakniki paling ya ngundak. Par. Nggih. Oh, kotak sing 500. Nggih, tapi syukur nek sakniki. Wong kula niku teng Sabil nggur ngeten iki ngirim tok bare mulih. Biyen sik urung duwe kerjaanan ya anak sawah bolak-balik nyawah. Iki lek kadung kulino niku liwat munggah biasa yang kecil. Nggih. Nek biasa mawon. Kulino lembah nek bojoku wis rawani ning kutha ae. Biasa mawon diantar ya. Nggih. Tapi nek mriku sakderenge enten kolam lho lunyu sampe mriki niku. Wae kolam iki di cor. Napa nih? Pak, keli, Pak. Keli. Nek udan kali iki pun mau langsung lho. Niki digrosok bareng lho niki. Niki. Nggih. Lek mami Grosoke keli niki. ngoten lek mami Disingkap to? singkap ngoten paranteng tengah ngoten lho sing pinggir geneng-geneng niku lho. Nggih, lek umpami 3 saya mawon bolak-balik ngoten niku. Masuk was iki. Keli nek udan niki keli kan pinggir dalan banyu niki. Kek melih mriko niku. Belokan ikung ngoten. Oh nggih niku iki pangsalan pang ngono ku. Jane kados anu lho. Pinggir kan kados grosok abrit-abrit mboten anu kelet niku. Ini padas nih. Padat. Nah ini pun betul betul. Ini kancen caranya kancen kroto. Nggih. Niku kathah lho dalam balong-balong ngatutane teng mriki. Kakak lek pun ngejing kek pun wasul lah. Nggih. Kula ngruput enten sor-sor telo niku lho. Kan lemu niku. Bekas dirojap kek pukulan anyar niku. Nggih. Pinten lembune? Kali. Kali. Tapi aman nggih niki? Nek kadang kula niku mboten kula sentrat. Nggih polar nggih mboten nuang nggih mboten kula. Dadi pokoke lawaran suket, kawul, kamen. Lek purun katul sukani katul niku mawon. Pun mengki lek enten tetes sukani tetes pun ono niku. Polar niku mboten kula nggunakake. Oh, berarti sintat polar ini ngefek nggih? Niku bahaya. Kula pen-pen niku mboten semenjak enten sak manten mboten pernah nyambel polar. Oh, berarti nganu. Niku anu teng ndang lemu tapi nggih daya tahan tubuhe kurang ngoten to. Bahaya. Lah niku kan enten mlebet kan panas. Polar. Dek carane sak lembu kan ngosrong. Diunggahne teng truk niku lho, Bun. Oh, nggih kadang semprot uyah ngoten niku. Nggih. Kula uyah mawon mboten kloplok. Namung katul. Katul kae. Jadi mboten sukani uyah? Mboten. Lek enten tetes niku. Tetes-tetes bekas Gula niku. Nggih. Niku mau sak ember namung kula sukan sak tutup. Tutup aqua niku. Jadi kasul kalih tetes Mas. Nggih. Malah aman nggih niku. Aku kok diajani, "Weh, aman lek sapi rugi ya. Lek kula mboten rugi sak titahe kula anu." Wong dibuak ndango 4 wulan ndango gedhi
Lah dek wingi ngen kula ngaprek ngoten lho. Lah nggih beresiko. Semua niku Lah nggih resiko. ngaprek niku anu diserang ati lho. Anu blirik, Pak. Lepet niku blirik. Kula niku ternyata niku napa besar niku ngrentangi jagal. Oh, jagal nggih, nggih. Saestu. Kula niku mami blirik ngoten mboten kula kanggekne. Anune nika, atine nika. Penyakiten Niku. Lah iki. blirik anu petak-petak ngaten blebet. Kados darah corongnya kados darah mlumpuk tentang anu pentol-pentol ngoten. Kadang nggih nek sing bolong-bolong ngoten Nggih ya. bolong niku ngoten niku. Kula niki mboten nate polar kadang-kadang pajeng selangkung. Ya nggih. Anu kalih Ngoten niku anu bibitane pinten ngoten niku? bibitane niku kula Tumbasan pinten? Gang 11. 15. Ngopeni? Kadang-kadang asal tumbas sepedet, kadang-kadang 13. Nggih 13. Maksudnya dados selawe niku ngopeni pinten taun? Kalih tahun setengah. Oh, tahun setengah. Yes. Nggih apa wi celengan nggih. Mboten kok grusu-grusu ndang suwu benjing ngebrok lho. Kan kula tungkonan 23 dek wingi ngebrok di sade teng anu mriku. Ya nggih. Teng Jetis. Mriki mawone mungkin jagal niku. dek anyar-anyare nika nggih sing mendem langsunge kathah. Dek niku tesih anu lho, mboten saged nengel namung dengkule woneng niku ajeng-ajeng mboten saged. Jurep. Dadi pajeng sedasa. Warase dinyang 40. Ya gur mendem. Dek ngen kula dinyang 35 niku disade namung pajeng 15. Alah separo ijen niku. Lah mboten saged ngadeg kan. Alah lemu Pak, ngoten polaran niku lho. Nggih, nggih. Tapi lek manual gur pakan ngoten niku wau aman nggih. Daginge sae-sae. Kula lek nyaden niku kadang-kadang digambar yang mantu-mantu. Nggih, sing penting aman niku wau lho, Pak. Sing penting aman niku wau. Lah ndang lemu gek beresiko. Sak ulan niku pun pesen. Mane besar kirang sak ulan pun pesen. Tapi nek niki bakul pamane ngenten kan pama bodo ngenten lah dingge siapan besar. Aku tuku semene. Engko tak jupuk nek arep cedhek ngono gak wani. Ora wani. Pokoke antarane kirang 12 dinten. Ngoten niku ngoten nggih. Pokoke dijo. Asal nggih asal perguane disukan. Lah nggih lek posisi ngeten iki lho, Pak, iki mesti mikir dua kali lho. Wong wingi cethukan teng dalan niku nggih ngoten niku sanjange. Alah, Pak, ngene iki nyemayani kangge semono sak pirang dina ngono wis gak wani. Sak lembu sentratan saestu. Kathah per kilo. Rugi mandaran dagang. Dek kadang-kadang tiang tani dikonokne. Alah ora oleh apa-apa. Anu sartela mriku lho, Mbak. Nggih. Kene lek ngruput niku namung sak jam pun asal kalih kebo. Nggih. Jane. Kuwi enake ngoten niku lek open-open guys. Karo ngeten iki karo dolan golek hawa rumput. Engko bare wis ngopi-ngopi nang ngarung. Di samping anu open-open apa ya? Wendo. Oh, campur kon. Wendone 6 nih. Dek niki sing dereng manak niku setunggal arah-arah sak wulan melih pun manak. Menawi bodho niku manak. Sip. Pokoke dingge kalih-kalih. Dingge hari-harian wis ngununtun mendong wis kena nggih jajan. Biasane iki sadyan iki kalih daler-daler. Iki mboten. Krisis napa? Terane mboten enten sing ageng. Kula sadyan niku lek anu sing pun puel-puel niku lho. Nek temple-temple arah-arah gemule ngoten niku. Nah niku pun wasil kang dalem. Ya nggih. Dan kula pun ngoten iki. Kok lek boten
taline boten kuat ngoten. Ih. Lor, yahene balik. Wah, kena asal. Nah. So, nggonku Bang Pakan lur ya. Oke wong ngarit rene. Sahabat-sahabat ngarit pengen ngarit ning kene lah pol. Enggak deh. Nggih. Aku badhe ngilan ya. Nggih, monggo. Obrolan kita seputar peternakan dan Bang Pakan di area rumah saya. Yang di channel Kampung Jawa tetap stay tune. Semoga kita lebih baik dari hari-hari sebelumnya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kampung Jawa menyapa.